Wong 5 kecanda. Lah aneh tuh. Kalau nangkap ayam tuh jangan diuber. Empanan apa ya? Marek dewek. Begitu sudah dekan siap nakurungane. Nek pengen nyandak Allah aja melayu mana ini aja diuber ora kecekel meneng abe empanana Allah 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 meneng neng kono kurungan aja miul kecanda ayam neng di neng kurungan pantes nggih raga kurungane nyawa kurungane Allah Kang Maha. Oh nyekel pitik kok diuber, nggak bisa. Oke. Pengen lihat ikan? Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Iya. Bila mata tertuju, iya. Pada gadis pendiam caranya tak sama menggoda darah lincah. Jangan dulu janganlah dirayu, biarkan saja biar duduk dengan tenang. Senyum dulu senyum dari jauh. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Dikira iso ngaji tok. Tapi ora pantes. Opo ngaji kaya ngono? Mergo ngaji awe sepaneng mau ben rodok kendus. Nggih. Mudeng enggak? Bisa. Kenapa ikannya enggak kelihatan? Katanya bureng. Diobok-obok bae. Meneng tenang. Nggih, inditna kudu bari cicing. Lumambah ulah. Indit itu gerak. Kalau tanya itu indit itu katanya bergerak. Aneh ya? Disuruh bergerak tapi geraknya sambil diem. Suruh berjalan tapi jangan pakai kaki. Silahkan berjalan tapi jangan melangkah. Loh piye itu? Kalau nggak hatinya apa ini? Coba pikirkan. Sing Sunda ngaji ulah jauh sakatina diri, ngaji ulah jauh anggang tina awak, aya sahajeng aya naon tina diri nyaeta cirina satangdung diri. Inditna kudu bari cicing, lumampah ulah. Juga mungkin wong suruh berjalan kok nggak boleh melangkah. Bisa, apanya? Hatinya. Fafirru. Ini yang jalan tuh Allah. Terus kalau nggak gitu nggak paham itu, yakin meskipun Sunda itu hafal Asep Sunar tapi nggak paham itu maksudnya gimana. Indit bari cicing bisa setengah saking zikir sirri yaiku arep zikir ismudzat, yaiku arep anulisake ing ismullah ta'ala ing dalem atine. Dadi ismullah alif lam lam ha pengen ditulis ning kula jenengan, pengen ditulis di dalam hati, diukir di dalam hati sanu sampai katon tenan temriku alif lam lam hae. Allah bahasane rasane Allah temriku tenan. Nggih. Bagaimana cara menuliskan ismudzat di dalam hati? Kelawan kolam pikir-pikir. Penanya untuk masukkan kolam pikir-pikir. Lan mangsi tintanya diniatake emas utawa selaka. Selaka itu perak, tembaga. Ballpointnya kolam pikir-pikir, tintanya emas atau lan cahyane den niatake kaya cahyane srengenge. Srengenge itu matahari.
Kalau orang Sunda panom poe. Dalam ilmu fisika, bulan purnama terjadi kalau matahari dan rembulan berada dalam satu titik lurus, satu garis. Lah di kitab Makdur Mbak Sunan Kalijaga nyebut matahari mata kanan, rembulan mata kiri. Kalau ini berada dalam satu garis lurus, purnama pasti datang. Anta syamsun, anta teori loh ini. Teorinya zikir la ilaha illallah begitu. Ini mata, disudutke ke tengah. Yang kiri sama. Lihat tengah sini. Niku tempatnya zikir la ilaha illallah. Jadi zikir 5 tadi tidak keluar dari sini. Bisa? Mandi mau. Kaya cahyane srengenge utawa wulan rembulan ing ginawe kiblate roh belaka. Lan tambah ing makrifate lan rasa makrifate lan paesan angin jen ing dalem zate Allah. Nggih, bisa. Semoga ridha Allah nggih. Alon-alon mawon. Setitingkas. Setengah saking zikir siri yaiku arep zikir syughul ibarat yaiku arep anyipta ing ismullah, mau mencipta ismullah asma Allah ana ing dalem sekae suwiji-wiji, termasuk zikir siri. Allah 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 Allah. Zikir suhul ibarat. Semua yang dilihat dicipta ada asma Allah di situ. Apa yang dilihat di situ melihat asma Allah. Apa yang didengar di situ mendengar asma Allah. Nanti hidupmu bahagia. Kalau sampean kemana kesana kesini bahagia terus, pernah kan datang setengah kewalian wis sampean pegang. Tenang. Setengahnya la khaufun, jangan rasa takut, karena yang sedih sudah enggak. Tapi kita ini ya masih sedih, masih takut. Makanya dadi wali ya angel. Kenapa takutnya? Kabutan dunia. Wis kasar boleh. Kenapa kita ngaji begini ini nggak paham-paham, nggak mudeng-mudeng? Karena hati sama otak wis kadung kebek dunia. Mana diajak mikir ilmu rada angel. Jebul paham-paham kita ora mancing-mancing, dudu ora mancing. Tapi nek ngitung dunia sepirake nyambung kok. Iki bagus mengkenen. Nggih, cepet kenapa? Ya karena memang gitu. Ayo makanya belajar. Nek niki pengen gampang mancing, pengen gampang paham, bisa dirasakan dalam hidup. Belajar. Dunia itu di luar. Kenapa kamu masuk-masukkan? Nggih. Nyawa hidup sini itu di dalam. Kenapa kamu keluarkan? Yang harusnya di dalam malah di luar dikeluarkan, ya harusnya di luar malah di. Paham nggih? Kayan jenengan ora. Oh tenang mawon kula. Nggih. Kula ki tenang. Ada yang datang alhamdulillah, berarti masih butuh ngaji. Nggak ada yang datang alhamdulillah, kopine irit. Nggih. Yang datang banyak alhamdulillah. Berarti masake payu. Ora ana sing teka alhamdulillah, nggak usah masak. Enak saya itu enak bener. Ada tamu alhamdulillah, berarti masih duwe sedulur. Nggak ada tamu alhamdulillah, kula turu. Wingi niku masyaallah, rong dina ora turu, jen ora turu. Sampai nyopir ini, Allah. Kelingan donga ya qawiyu ya. Pernah to nggih? Rong dina ora turu tenan, rong dina sing subuh tekan maghrib, tekan subuh, tekan maghrib. Ora merem blas. Ya Allah, wis lemes dedes.
Lah pripun? Arep turu jadwal ngaji. Arep turu ana tamu. Arep turu mangkat ngaji. Ora sida turu dadine ya. Lah iya lho. Manene wis mau mangane dongane muga-muga waras nggih. Rada kesel ngoten lho. Tapi ora kesel nemen. Nggih. Ngene ngesuk kula kudu ning Cirebon kuliah. Tapi tadi katanya kabarnya libur, semoga libur. Nggih. Karena kula pernah, Pak Ye pripun? Kuliah libur. Lho ngono iki kaligane tenan. Wah, Pak Ye dongane mandi jare. Mandi apa? Bener di sini kandhane Pak Ye jare wis rasa pada miang, pakai guruwe. Rasa sekolah. Wis kepaksa pada mangkat kalau masih ning kene. Priwen? Iya jelangkat dosen nek ngandel beli wong kandhane diomong libur ora percaya sampean iki aku. Delale kalau masih teng mriki. Guyon nggih, aja dilebokne ati. Akhirnya wah niku sing cerita lho. Wah arek kenen mah ngisuk arek kita larang marek mene bae. Aja kita dudu dokter. Ya mau sih wong turu pe timpos waras apa melek jarene. Ora aja ngono. Gah. Wah promosi mboten. Sampean ngono. Landhepo dhewe. Jadi kalau bahasa enak jenengan lho. Tenan. Wiridmu, nariyahmu, manakibmu, sholawatmu, ngibadahmu gak ada yang minta. Barokah sampean rasakan sendiri untuk anak dan istri keluargamu. Nek kula nggak bisa itu. Wis nggak bisa. Orang percaya wong coba. Wis bilang nggak usah mawon lho iki angel. Ketika ada orang bawa aku itu lari nih Fatihah 100. Kalau saya nggak nabung bangkrut no. Paham ya? Saya bangkrut kalau begitu. Punya 10.000, dikasih uang 10.000-an habis nggak? Enggak. Maka saya harus wirid terus. Nggak tahu sholawat, nggak tahu fatihah, nggak tahu karena tadi jaga-jaga. Gus punten iki ya dongane lah. Kula gak pengen ngono ku, Pak. Ya. Sapa sing tak ngononaken tak suwani ya. Tak pareki gawa aqua, kita mbuh raros yang penting sukses ngono. Enak nggih. Sing didongakne kowe ora ngerti, sing donga kejang-kejang iki. Nganti ra turu, nganti ra melek, menteleng dodok. Moga-moga hasil. Begitu hasil, pos, ora kelingan. Alhamdulillah. Wis biasa. Sakit hati enggak. Tapi di situ kalau malah paham, oh tenan, nek rongko diucul iki landhep. Tapi begitu rumang sandungani, orang mandi. Lah ini godaannya di situ. Sampeyan dongan aku lho, mungkin nek kula hasil engko tak kei ngene. Oh iku nek kula goyah. Waduh, lho iki wonge arep ngedol apa utawa tuku apa nek hasil sampean engko tak kei jatah. Nafsune kan mlayu rono kowe. Waduh, kapan mani? Bener gak? Lah kula ora gagas ngono kuwi. Donga-donga mandi ya apa jare Gusti, ora mandi ya apa jare nggih, ora mandi pas gegede nafsu ngoten lho. Tapi biasane rada cocok hasil. Mergo kula ora Gusti wis teori tak warai sampean. Nek gelem. Tapi nek rawani aja. Niki ngepasni Quran lho. Ngamalne ayat Quran. Ketika ada orang datang ke jenengan, nggak tahu bahasanya minta atau hutang, juk diselangi dikit. Ciliki 1000, gedene 100. Lepaskan saja. Wis jangan diharap-harap dikembalikan. Janji saja itu seminggu yang kau tak balik alah ngapusi pengalaman kan mengono. Nah iya utang sama kulan jenengan janjinya 2 bulan sebulan cara dibalik sampai setahun kelalen. Bener gak? Ya bagus bener. Nah ketika begitu
jangan belum menungsa. Amal ayat niki, man dzalladzi yuqridullaha qardun hasanah. Siapa orangnya menghutangi Gusti Allah dengan menghutangi cara yang baik. Makanya kula nek enten wong mene, aduh. Ya, wong ilunga kula gari kandhak Gusti jenengan utang lho. Awas bae ora dibalekno. Ngancam, mboten ngancam, ngamalni Quran. Duite sing ndi? Ayo kuwi ya Rabbana ya Kudus. Mangane kula ngeculne 500.000 wong ki ora wedi. Nek wani aja wedi-wedi. Nek wedi aja wani. Kula ki biasa ngene wong 100, 200, 250, 500 biasa, ora pamer. Piye? Jawabe wong kok duite mboten entek-entek, asline entek. Begitu kula ngeloke kan kari ngenteni, kula ngenteni janji ini lho, fayudhifahu. Awas ki jenengan utang lho Gusti. Awas pe ora dibalekna. Wah nantang ngancam, ora ngancam. Kan jenengan dhewe sing anda kaya konon, man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanah fayudhifahu lahu adhafan. Janji jenengan man ja'a bil hasanati falahu asyru amsa. Nek nglakoni kebaikan siji engko ditikilna 10. Lah kula 100 di Gusti. Ya mestine kan 1 juta. Ngono. Oh iya, engko tak ijoli. Oh tenan kok niku. Bro. Sing ndi wis meneng ape? Ya Rabbana ya Kudus sahil lana. Kudus dulu apa fulus dulu? Lah biasanya kita ngejar fulus, lepas kudusnya. Oh ya datangkan fulus itu kudus kok. Ini kayak sing nyemak grup WhatsApp kayak ilahi lastulil wina i'ahla wala aqwalal aisyil miskini ngono iki piye duh Gusti kula sugih boten pantes tapi kula lamun melarat mboten kuat. Kuwi pada swarga enggak pantas, neraka enggak. Lah kowe milih ndi? Terserah jenengan. Yang penting neraka swarga enggak pantas, neraka enggak. Itu kan nanti. Lah kula masih urip ning donya Ci Gusti. Jadi kula butuh itunya, ora butuh swarga karo neraka aku. Ora ngandel iki. Sugih ora pantes, melarat ora. Terus ditakoni, lah kowe milih ndi? Kan wis kandha ora. Sugih ora pantes, tapi melarat ora. Nggih. Terusane fahabli am walan waksir fulusi fa innaka wasi'ul fadlil amini. Mugi Gusti paring banda akeh duit. Kuwi ilah-ilas dulu. Paham? Wiling gawe ora suwe kok. Ora nganti setengah jam meneng to. Wah, sing aku dosa akeh, aku ora njaluk dosa. Aku pengen sugih. Nah, terus mitos ini kok. Nggih. Amalimit lu a'dadin nujumi. Wah, kepinginan kula iki Gusti saking akeh kaya hitungane lintang. Saking akeh nganti iso ngitung gitu. Fahabli dzarwatan ya dzal jamali. Mugi Gusti paring banda sing akeh. Piye? Hah. Wis ngono kuwi lah. Meneng wae. Sugih ora pantes, melarat ora. Akhir lah jenengan iki nafsune sugih, malah ora sugih. Sugih ki apa sih? Sugih ki ra butuh. Nek je butuh berarti ya urung sugih. Paham nggih? Sing sugih ki Gusti praktekno niku wong. Nek wani, nek ra wani aja lho. Ngene lho, nek anek wong tekaknya ki Allah wis ngobahin mini Allah. Begitu metu utang lho Gusti, awas ki.
Nggih, kau tahu yang coba nek wani lakonana, tapi aja ngancam. Cul mbuh ra roh. Aja mikir dibalena, aja mikir disaur. Allah kok sing nyaur. Nek wani niki mesti kari ngenteni janjine fayudha'ifahu lahu alafan. Wis ngono. Niku karena praktek zikir suhul